Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok sekawan badhe ngaturaken tembang gambuh. Akar gambuh ping catur, kang cinatur, pola kang kalantur, tanpa tutur, katulo-tulo katali, kadaluwarsa katutu, kapantur pan dadi awon. Tegese tembang gambuh yaiku minangka tataran manungsa kang wis ketemu wong kang bener lan pantes. Paugerane tembang gambuh yaiku ana gangsal yaiku 7U, 11U, 12I, 8U, 8O. Tembang gambuh yaiku semanak, seduluran mulang-mulang lan pitutur.